Iki mulai saka parkiran ndelok neh. Mulai saka parkiran. Parkiran luar pabrik. Balikan iki. Balik, Pak. Kurang garing. Kurang garing dicampur mix. Oh. Hitam. Iya. Oke ya balikan. Hah? Mbah, iku apa Mbah? Tanah lembah. Tanah lembaran. Baran. Barang tanah. Ora lab tapi iki ya. Loh, mboten lab. Gak orang dipakai tan. Sange putih, Pak. Hah? Sange putih. Sambung. Ya ampun, sukses terus. Sampean? Kula merah medang. Merah. Oh, medang. Iki channel urung patek sungguh ya. Channel urung monetisasi. Nah sing soke wis, sing soke. Channel loro. Ora lab ya bingung aku delok Mbah Ran. Ya ora metu sing saiki ne, engko ngenteni tak upload. Di-upload ae. Ngenteni tak upload, kan delok-delok. Oh, tak kayak ngene sih. Rombok kecil aja. Ayo Mas. Oke, silakan. Tak njoba ndelok mubeng. Tak mubeng sak pira. Akeh mubeng. Arep mubengi pabrik. Mubengi pabrik. Ngubengi pabrik. Ngubengi pabrik. Sak pira akehe. Daripada golek kanca ora ketemu. Ngubeng-ngubeng ae sik. Lagi iki mubeng mau urung mubeng kok iki lagi jajal tak ubengi. Nek ora tak pedhot-pedhot iki jajal tak ubengi sak pira suwene. Elok kanan iki. Ada masuk nomor 11 Tanisi Ansori. Di sebelah selatan. Ya gudangnya mujur ngalor sing sebelah selatan mau koetan kolor
etane gudang mau. Dadi mlebune kotan. Iki sebelah selatane gudang. Gudang mujur ngalor. Nah. Pintu masuknya nang etan. Iki ning kidule gudang. Ngubengi gudang iki, coba ngubengi gudang. Lah iki pol ku mengko ngalor. Belakang gudang. Ya enak mbako antrinan lho. Di belakangnya gudang. Kayak ngantek kayak gudang ngantek teko lor waduh ya. Tapi wong-wonge padha ning kono ngarep gudang. Iki sopir-sopir sing nggone mobil. Di belakangnya gudang. Jadi diubengi di tempat parkir ngarep antri. Hah? Masuk. Oke. Hah? Bahran. Bahran channel. Tapi ora live iki. Paketane entek. Lali radisi. Ngupload apaan? Ya nek tekan ngomah. Ngomah ana wifi. Omahe kono Sambong. Sambong cepu. Nah, Kendilan ya. Dan mang ya, Bu, live. Ya, gak live orang delok. Aku Seneng gideran nek. Hah? Seneng gideran nek ya, Mbok, video. Mlebu aku mau, tapi jane gak oleh. Gak oleh. Gak oleh aman jika petugasnya di aman video mriki ya wes jangan. Tapi kadang video soloke. Kadang tak video ya wes sing gak oleh ya wes gak oleh sing wes mlebu dari ya kadang mlebu. Mas ya. Ya, tak kelilingi mau sak pira ambane aku ngono. Seru sepi kan yang gini iki. Kira untuk sepi kan ya. Yang pun gudang mau ceritanya. Mungkin musola gitu iya. Iya musola iki. Ya, iki tuntas kulone gudang. Kulone polore aku dibingung iki. Pokoke nggurine gudang lah, kok bingung tak aku. Nah, iki mubeng balik rene. Balik sak. Iki anu ya, hetane malah sebenarnya madhep ngidul gudang itu berarti. Berarti gudangnya madhep ngidul. Ah, bingung aku mau. Ya guys. Tak iki mubeng wis balik mubeng. Balik mah tekan parkiran iki. Iki jeruk gudang juga pang. Jadi ke parkiran umum. Ya, balik nih parkiran umum lagi. Tepuk lah aku ngawet pesanan mau iki mubeng. Mubeng tepuk dari parkiran sepisanan. Ya wes iki tok parkiran ya wes ya. Wes ke parkiran mau wes.